Ready unit lokasi di batas kota Surabaya harga 300 jutaan. Untuk info lebih detail harga dan ukuran, tonton video ini sampai selesai lah. Dek buri omak, dek buri quick ya ome ready unit wes free pagar dan seisinya. Free apa iku engko tak delokno. Tadi tonton video ini sampai mari langsung rene cak. Loh, oh iya tonggone cak, sepilno engko dikirane tonggoan karo demit. Nah kene wis akeh tonggone. Dalan pun ya wis dipaving. Akses mobil ya bisa masuk dadi aman sentosa ya rek yo. Ono carport sik ready. Tapi carport iki khusus kayak mobil cilik, nih mobil gede kayaknya kurang meter yo. Fasad dari depannya wis ngene iki lho, ono batu apa iki yo, gak ngerti aku yo. Koyok ngene iki lho warnane, terus ono lampu hias yo. Terus nek sebelah sini wis ono teras, ono pompa air, borboran ya wis ready, langsung masuk. Oh yo, nek sebelah sini kira yo ono pintu arana jero rek yo. Dadi pintu nih kok ada dua, pintu utama sama pintu samping. Lah, iki pintu utama nih rek yo. Wes kupu tarung pintu utama nih. Loh, Bu Boys. Nah, iki ruang tamu nih rek yo. Ruang tamu nih lumayan gede. Plafonnya drop ceiling, wis ono lampu hias yo. Nek kedip-kedip berarti iku efek toko kamera. Lah, terus nang kene iki pintu samping mau ya rek yo. Loh, misal ono acara ndok ruang tamu, lihat pintu samping iso. Lah, ndek nisor iki ono space gawe makan, soalnya ono minibar plus dapure, kamarnya ono siji nduk nisor iki. Lah, iki kamar utamane ya rek yo. Ono jendelane sing nek dibuka tutup dadi anti pengap-pengap yo. Loh, terus nduk kene kok iso dikei meja mbek kursi, soalnya iki ono minibar nduk kene. Mari masak-masak, mbok sampean ndek kene makanane wis tak free. Apa iki? Kompor, nggone krane banyu sing estetik. Terus ono kamar mandi nduk mburi kene iki. No, kamar mandine full keramik sampai dukur. Klosete duduk, teraso, shower ya wis ready kabeh nduk kene kira yo. Lho, kena gatus wong 15 lah yo. Terus nduk pinggir kene iki ono tempat gawe apa? Gawe wudu kene, gawe ngepe kumbahan, gawe sembarang kalir kene rek yo. Ndukure soalnya ono fiber yo sing kena dibuka tutup. Lho, misal sampean pengen buka ben ketok apa ono angin-angin ini ya iso, terus ditutup ya iso, misalnya udan ditutup. Lah yo, langsung kita lanjut ke lantai kedua nih rek yo. Lah lantai kedua iki wis tak kei pengaman lho, pegangan. Dadi tenang ae. Sampean anak sampean aman rek yo. Soalnya wis ono pegangane. Lho, kita lanjut ya rek yo. Nang lantai 2 e. Nah, wis ono pengamane. Kita mulai dari belakang, nduk kene iki ono jendela. Dadi omah iki akeh sirkulasi udarane. Nduk ngarepe kene iki ono kamar mandi atas. Ya wis padha lah karo kamar mandi bawah ya modelane kloset wis duduk, shower, teraso, padai sabun, dadi tenang ae. Anti pengap kena gatus wong 15 kok nang kono. Lah, terus nduk kene iki ono lampu hias ngene iki rek yo. Ketokane Boys dadi ini. Iki kamar kedua. Kamar kedua iki ono jendelane ya rek yo. Tapi aja lali ditukokno gorden, nek digorden sarunge bojomu suweken. Ya. Nah, ini kamar ketiga. Kamar ketiga ini padha karo kamar pertama ya, sing nduk lantai atas ya yo. Jendelane loro, dadi lebih mewah yo. Terus lanjut nang kene iki ono tempat terserah gawe apa ya rek yo. Terus nduk kene iki ono pintu. Iki pintune iku pintu kaca. Soalnya apa nduk kene iki ono balkon sing outdoor rek yo. Lho, kena gawe cangkruan nek bengi-bengi ambek keluarga, ambek konco, ambek siapapun lho. Fasad depannya yo nggak kalah Boys meskipun harga cuma 300 jutaan. Lah, lokasi nih rek yo, iki omah niki nak daerah Derancang Pelemwatu, tidak karo pakal BJPDAM gue tidak rek yo. Harganya piro kurs jelas sih. Nah, iki ukurannya 5,5 kali 10 juta. 5,5 kali 10 di harga 375 juta free al biaya. Wes ngono ya rek yo, amun pengen takok-takok apa pengen survei lokasi unit iki mumpung ready unit langsung gas nomor ono ndok bio profil atau di deskripsi. Nggak usah sungkan yo, nggak usah izin, tak tunggu serangan kabeh. Urip songo-songo kurang siji swarga. Bye bye.